seger. Nah, cepluk. Pluk. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini mau kasih tahu ke kebun stroberi ya. Ini rute Panling. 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 Sampai Panling ya. Siupan yang nomornya 5 menuju kebun stroberi. Stasiun Panling ya. Boleh SIC lo. SIC kae yo. Iya. SIC. Medun berarti numpak lift. Lakak itu SIC. SIC. Kalau SIC. Langsung naik SIC. Nusa, ini numpak 6 loh. Masa? Oh. Oh, berarti metu dhisik, metu dhisik. Metu dhisik terus. SC. Lah iki metu ndek kene kan? Keluar dari stasiunnya ya, terus langsung saja dari SC menuju naik bis kecil atau siupa. Maaf ya, videonya agak gerak-gerak sambil berjalan mencari SC. SIB SIC A SIC. Sekarang menuju SIC ya. SIC. Maaf ya, videonya agak ngawur. Dari SIC. Loh, bukannya medun tangga tuh ul. Lah kuwi. Medun tangga, SIC medun tangga. Medun tangga kae apa? Kae lho kaya ya. Lah yo kae SIC lho. Ya, tapi keliru. Ini jalan naik tangga dari bis kecil atau siwa. Thank you.
Oh, intinya numpak 52 K, kan 52 A kayak. 52 K. Ayo lu, tak enggak ini. Iki adem lagi. Sering kok tapi ning ngelak kebon panas sesan. Apa? Jaket toh? Enggak, maksudnya di jika ya gak apa-apa, disampir notak nih lho, ada di garis ini. Nah, menuju oh, kono lho terminale. Gatok nemu lak kene enak lho ya. Ku 7 ulak kate ngebokne. Iki ya sike. Tuku panganan roti dhisik ya. Sekarang udah mendekatin mau naik 5K. Ya padha ae lah, arep mburi padha ae. Padha ae ya. Padha ae 5K kuwi. Ya bawane yang menunggu. Ya Allah. 5K. 52K. Entek-entekan. Oh. Terakhir. Naik bis kayak gini ya, bis kecil atau siupa 52K. Sampai terakhir ya. Terus langsung menuju tempat kebun stroberi. Kita nanti dilanjut lagi kalau udah nyampe ya guys ya. Udah nyampe, udah turun dari si patokis kecil. Sekarang menuju ke rumah putri. Sesudah naik 52K supaya turun sampai terakhir, terus sekarang menuju ke kebun keberian. Ya. Oh, wah. Kontak kon yang kene sebelah. Kene kontak kon.
Koyoke ngarep kuwi ul. Koyoke tapi. Ana kali dhisik. Eh sapa namanya? Liwak. Maaf ya, suaranya ada ngos-ngosnya. Ngos-ngos sedikit. Koyoke yo ngarep koyoke ul. Ya mburi ngarep to. Iya sini. Dang ta tak setinge kana. Aku mburi. Iya iya yo kuwi nggo stroberi ae. Kok ana dhuwur berarti. Bener. Bener, betul. Perjalanan mungkin ada 3 menitan ya dari terminal Siupa. Sampai ngos-ngosan. Mergane ngopo keluwen? Yo marine sak urung mlebu yo mangan dhisik lah diseni lah. Engko ben lak metik terberi iki ben iso tik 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 ngecepet. Gak klempet-klempet. Apa? Ngos-ngosan, guys. Aduh. Bentar lagi nyampe. Iya guys, bentar lagi nyampe guys. Hai. Bentar lagi nyampe. Hei, mobil. Ada mobil. Masih enak koi. Kalau kayak paling ngarep kalian itu sana kayak paling. Apa piye? Apa iki nek panah iki? Ah. Marine takon lah. Ning ngarep. Podho-podho ha iki apae ra mulih ning Indonesia. Wis ning kene podho ae iki. Lah iki lho kebon-kebon. Ya iya lho entrane golongan fanling songso iki desa. Maaf ya, gak berisik, guys. Ada bis kendaraan Hong Kong. Ya apa? Neng mana neng? Mari ini makan stroberi nasi seger. Hei. Sik yo takon nah, takon wong. Ndi? Iki. Kayak iya. Iya kayak Heeh, bener, bener. Bener lah guys, strawberry ini. Ini mau nyampe, guys. Nyampe ke kebun strawberry. Ora wah kayak strawberry ini. Niki. Niki. Mati sih. Udah nyampe guys, tempatnya kebun stroberi. Nah, ini stroberinya sekarang saya itik ya. Serap apa? Lah iki yo ketoke gede asine nek foto-foto ngarep arek. Iko lecah le to. Lo lancah. Ya jang yen so le to. Ah, kem yo jang le yo jang le. Jo lo lancah. Oh. Yo jang yen so ga, gua pergi ya sa, ini udah.
Cukup ayo mesek mas, mundur dhisik rek. Hah? Mundur. Kok ngono. Lek lek lati ngompek. Lah ya. Ayo ngono. Ya iyalah. Ayo ul. Ya enak siji loro lah wong. Pinggir kono kadang. Oh, apa ne? Dia sapa kok? Nah ini tempatnya guys, kebun stroberi. Nah udah nyampe sebelah kono udah nyampe kebun stroberi guys, tinggal memetik ya. Tapi buahnya sudah habis sedikit lah. Sik nganu, sik ngembang, sik kembang-kembang ya. Sik kembang, sik abang-abang lho. Ya sing abang. Engko sing tak-tak dicukuk. Enggak saiki sik kembang kalau etrane. Ya cukup sing abang-abang kuwi lho. Iki wapang lho. Ora metik to iki. Aku nang stroberi nang saling. Ul, iki ana jalan-jalan ben metik. Kene iki nyoting di syuting nih kok. Aja ngelang. Ah, iki gede. Nah, ini metik. Foto siji dong. Potong kongko ae saiki metik. Nah. Yuk. Lanjut. Aku kangen moto sing. Nah, ini sangat luas, guys. Tempatnya dua ya. Tempatnya dua. Tinggal memetik ya. Ya Allah, kena apa tuh di gerandang ngono lho, Wong. Delek-delek wae. Iki lho, iki ul ya Allah radio. Iki wae lah sini tergandel wong-wong iki. Anu aku gak ketutupan, enak. Ketutupan. Nah, iki kapan ketutupan lah. Ya Mbak Sin dari gak ketok wonge. Oh, ayo terus sono. Gak salah iki ning jero. Apa asane putih aja sing abang-abang beranang ngono kae. Nah. Petik, guys. Oh Allah, wah kayak delok toko kene disawang ketok melos-melos kae lho. Iya. Jan. Lah iki Mbak, anu ul, gede ul. Mbak anu gak ruwe. Lah iya, jane ra ketok gandol-gandol kakeh lho dalanane sampean iki. Iki mbare jere gak enek lho. Jere gak ero jarno. Kowe ul nek ul wonge gak ero ul. Jan. Ya aku mau sating melangkah-melangkah ya. Ya aku mangan melangkah. Lah iki abang. Lah iya lho ora ero renek-renek. Modele ndelik ning jero. Yes. Ayo lanjut petik lagi. Pokoknya sepuasnya ya. Sepuasnya memetik stroberi. Yo, teng gerandol wis ben jarno ben keenek era. Jarno bene, teng goleki jarno ben bingung. Bene engko entuk-entuke suket wong teng gerandol ya. Tak cilik aja ul sing gede-gede ul. Engko gede-gede ngono lho. Gede delik kene lono gede-gede maksud dilewati. Lah ya kuwi lho jerene ranak ning jero. Wis sampean sing gawani sing metiki anu. Aja omong ae wong. Iki kerunge gak ru. Delik ya. Abang tapi.
Saman cukokno cecene sampean. Ngolak seneng to ul anu Mbak. Ayo nah rano. Ora tok ngarep ul. Ul kono kono apik abang. Terus. Lah jurusan kuwi terus nah, terus jurusan. Lah ketok ya abang. Lah. Ayo lanjut. Kok iya ya. Alah gak mungkin akeh. Kecut kayak uyah titik. Padahal kayak wong matun ya. Nah, ini. Wow, merah-merah. Kok sengu abang-abang ulah nek putih ra usah ul. Sengu abang berenang. Deloken kak lambe arek cilik wong kae deloken. Duh, engkres e. Digawa dhewe metik dhewe. Saloke trane sik ngembang yung. Gembel sik ngembang ah. Kuwi ul, gede ul. Nah. Wow, gede. Guys. Marem, guys. Marem pokoknya. Kenane, guys, aku, guys. Milih sing gede-gede. Sing milih gede ya. Pokoke aja nganu pokoke sing gedhe-gedhe ul mergane iki lahane kan sik ombo ul. Akeh karek milih-milih. Aja sampe cilik-cilik digawani lho ya. Gedhe-gedhe pokoke digoleki sing gedhe-gedhe. Ayo lanjutkan sepuasnya. Tapi rek abang cilik ya enak lho legi lho. Ayo lanjut sepuasnya. Kaya pedot guys ya ini. Buku-buku guys. Ini gede kaya ndelik ska sebelah lah. Hijau gak usah hijau. Buahnya ndelik-ndelik. Walah sak piro tau wong-wong iki lek kok mluwayu. Sing rada gede-gede ul kecil-cilik. Ayo karo mlaku wae didelok ae ngono ra masalah. Wong ora dikene menitan. Sepuase ngubengi. Delok narik cilik padha nggek anu pinter-pinter delok narik cilik-cilik. Ndoken guys, iki lho. Wow. Sik ngembang salah ya guys. Wong karek mu bengi wong ora bayar lho. Ya iki ditimbang tapi dubengi lah. Di sing gedhe. Cekel. Aja sing cilik-cilik. Gule cilik-cilik delokan koyo ngene iki. Ayo mergane akeh kedalek rono iki akeh sing gedhe. Abang ini. Yo, kuwi layu abange. Iki lho, ya. Ya aja putih no. Sing abang melenus no.
malah banyak orang Hongkong juga, guys. Orang Hongkong sama anak-anaknya. Kiki, kui. Kok ore ono sandingi kok. Dah, iki delokan brondol. Wow. Nah, iki gembel. Ya, rapopo ke separone. Citrane ngono kuwi. Ya. Lenus. Kayak gandeng. Kok mbak kayak wis rono nyusu-nyusu. Wong mlaku-mlaku yo ngontrol lho ora bayar. Yo tomat ijo gede-gede masyaallah. Guys, tomate. Wah, sangat lebat ya buahnya. Mantap ya. Iku sawi apa anu yo, kubis ya. Wah, tanamannya. Tomate, tomat, sawi. Oh, kailan. Oh. Wes ul karek milih sing gede-gede ae ul. Pilih sing gede. Sakeh. Milih sing gede-gede ae. Kalau sing cilik-cilik gak usah, pokoke sing gede intine. Sampe mlak korono. Aku sing gunting di. Ya. Putih tapi dia. Gak apa-apa lho. Iki iki. Tak karo kan budhe sana. Gak usah. Aja kuwi layu. Iki lho. Layu. Enggak seger. Sing seger-seger ngono kuwi. Tapi iki yo bodi lah sini. Mbak kae lebih bisa ditimbang jar. Layu apa ora? Iya, ha. Iya, gak iso seger. Wis ditimbang. Wis lah. Kur ndelok-ndelok, sak aku udah jam metek ul. Ganti aku metek. Ayo guys. Ijo kira-kira ijo. Gudi tapi ijo. Ijo gak nyenengi itu pas itu. Seger nih gue. Loh isi tak isi tak. Loro gue loh loro. Itu bunyi lu gak sih. Gila gila bang. Ini sampai eh sampai sampai sampai. Ih gede peti aneh wong. Gila gak cilik gila. Alah cilik kecil nemen. Tapi abang ya. Ya ya Rono. Kilo kilo. Kilo. Sampeyan jelok. Bang. Ora apa-apa sing penting enak. Ditimbang rono gak karo gak ditimbang. Cukup sih tak kalah. Sing abang lo. Nggih. Komang lo. Si sama nanti san gunting karo si demol. Iku mang lo abang. Ora apa-apa cilik wae enak iku.
Aduh, suaka urung mlaku rono. Urung mlaku. Ini di opo kowe iki? Iki kaya wae ya. Kita amploke. Amplok ono dikit-dikit. Nah. Kok es cilik nek ini malam. Cilik-cilik nang di kono malah abang-abang rasaan. Wah, pentile gembel-gembel guys, sekan. Wow. Masih metik nih, banyak orang. Metik-metik. Wah, ini wah pentile gembel guys. Nah. Pentile sik gembel. Sambil memetik, guys. Wah, pencik gombel unu. Kayak kita ngerti ya Allah. Tutup kamera. Allah, gelem gombel. Pentes. Wes. Disenani. Kamera. Sama kan pira? Mek sejina 100 lebih. Mosok? Alah, lalah apa mosok aku tuh gak ngerti. Kamu salah Ayo, rumah. Sampe njukuk ha piliono saloke ayo dipangan baru-baru ndek kono. Kan dipangan ndek kene gak apa-apa. Heeh. Nek sing digawa mulai kan ditimbang. Oh, ngono. Dadi wis sak iki ae wis. Piye-piye njukuk ha di sing di? Lah sing digomule ditimbang. Iya, sing aman kan njaluk hap. Hap kuwi engko sampean pilih terus saloke ditangan iki kene. Ndang. Kalau aku 100 dang. Lebih kalau mas 150. Ora apa-apa, ndi anune endi sing dipane kene? Piye? Sampean njaluk hap. Njaluk hap. Yo, sing iki. Ah, iki ya. Oh, iya. Heeh. Kok HP gede? Kok kecil kecilikan ul, yuk kui ul. Masa gede. Mbak kaya HP juga sendiri.很多的你像你这样装的哪是啊他装置了很多的你等一下老板娘骂死我了哎在那个搞了
够了，姐姐。够了，这个你不要了。那个不要了。你不要？你摘回来不要？哪里这回事啊？你摘多了，反正你这村这里摘多少就多少，不可能不要。哎，这里有了，哎，哪里是哈？老板呢？他说他说先不要了，他就可以了。不行的，这个不行的，美女。你自己摘的吗？哎，自己摘不是我们摘给你，对不对？我不是我摘给你的吗？没错了啊，叫灿灿好不好啊？我不知道你啊，反正你搞对就可以了。等下，四龙那里吗？还好，还边啊？你喺边啊？呢度先生。嗱，我话俾你听，唔准咁样转，听唔听啊？听唔听？掹下个香菇，搵边？唔使，我打个点啊。嗰啲掹米粒，佢想苦，佢个猪肉我弄上。食个热，买个板啊，先买。Enggak, aku makan ngepek dewe titi. Terus aku njukuk-njukuk ini, tak tekek kini. Boleh, Pak. Seger. Nah, cepluk. Pluk. Wah, mantap pokoknya. Enggak. Lagi, Pak. Ayo, cepluk. Lagi. Ini, Pak. Kamu lagi, Pak, usah di mana? Usah kecil, Olah mari mangan apa lagi ngono iki paling. Mari mangan roti ngono aja maneh iki. Apa ngaku mangan roti lagi. Mantap. Oke. Mai, kamu kan harus kata mau lah, dia kata oke. Dia kata oke. Pluk. Oke lah. Iya, kok kok tuh oke. Aku lu aku mang. Ora apa-apa. Marki kok gak ngombe? Ayo, gak ngelak. Wong iki buahe. Hah? Ket. Ditepak ket sampean berarti. Kok langsung lagi ya? Heeh. Nek kayak uyah mana? Ini setelah memetik kebun stroberi ya, sekarang mau pulang. Perjalanan mau pulang. Perjalanan mau pulang, guys. Semua nih tanaman, ada cabai, ke tomat, pisang, lengkap pokoknya ya. Sik rontongnya sini, ontong. Gedange nek sing mateng gedange. Alah ra teko ulur sak ipet percuma. Ya digawe ta iki ana mina. Enek iki ta enek sing nandur ul. Kakek wonge sing mau tak takoni mau. Alah alah. Ojo ngono ya mbak. Thank you.
itu keren mas li begini uang anak berapa keren lah solo video malang malang tidak bisa masuk warna ini muatan malang beneran tau bu bismillah ya asfal tau lewong aku ngomong leh kok nih jemput ibu nggak mau pilih deh leh leh kalau bapak uang telur lewong bolong tuh bolong gledekan ya Allah lah kuwi lho ibu nek gak karo kan mbah mobil kok muni gledekan maksud e iki gak ngono Bu. Coba ta yo wayahe. Nah yen terus mau mobil sapa lah alam masih perjalanan guys. Enggak anakku kancane kan mobilan ganti-gantian ini. Masih jalan di tempat parkiran gantian-gantian lah. Istrane wo kali ngene kok nebe. Mangane Mbak. Andene yo melok-melok. Nah, udah mau hampir nyampe tempatnya bis kecil ya, bis yang kecil atau siupa wen. Wen ya. Siupa. Udah nyampe tempatnya. Sekarang menunggu. Banyak sepeda-sepeda di parkir, guys. Nah, sekarang nunggu. Woi, bisnya ya. Halo. Ada yang mau ramasi? Oh, mungkin. Lah kuwi metek ya, An.